Oh, jaluk penyanyi siji, njuk penyanyi siji. Apa mbok apa mbok botok? Nggo apa? Penyanyi nggo apa? Eh? Nggo apa? Mbok mah bingung aku. Oke, okay, masih bersama sapa nyono monggo katuran Widya. Salim dhisik engko disangoni neh, Salim dhisik engko disangoni neh, ayo Salim. Salim. Ya, sangune urung lho, sangune lho. Balap pipine mbuke mbok, Mas. Iya ne, Dik. Aluse mbok. Oh, alus. Ora pipimu delok gribel. Iki ya wis alus wis tak lebokno ning gone toko material. Mbok nggo apa? Ya kena alus maksude. Tak rempelas. Iya, solder sih. Iya. Iya, iya pipimu alus. Alus ya Mas Memet ya, ganteng, bocahe meneng, alus. Sing mbok sandali ku apa no Mas Memet? Jabang bayi sikil mbok sandali kok sing jempolan metu ku mengangahi piye? Sikil kok ora gelem awer dhewe ku drijim lho Sita ini jaba. Ngono ku tuku sandal ya loro, Bro. Sandal Sita ya jempol amet. Pira iku? Iku pira iku? Iki pira hitung, ayo hitung pinten Mas Memet pinten. Niki pinten. Niki kali niki pinten. Oh dua, nggih dua pinter Mas Memet. Mas Memet pun pinter. Gendok Widya napa niki nggih? Nggih katuran dewa wonten gubuk asmara nggih. Gubuk asmara pamundutan. Anyep-anyep ngene kok. Walah ning gone gubuk kan seger gak usah gua AC ya. Lah, oh Mas Memet peluk anyeben Mas Memet. Butuh pelukan Mas Memet. Mas Memet kepengen sing anget nggih. Lu mikir dhisik Mas mikir. Oh mikir. Nggih. Apa? Rokok. Njuk sing digawe no. Oh njaluk ndi? Nggih cah iki, oh njaluk blangko 6, njuk blangko 6 kene. Blangko 6 kene. Blangko 6 dijaluk digenti. Nggih, Mas Memet nderek jogetan nggih, Mas Memet nggih. Nggih. Ayo ayo Mas. Gorin nih. Pripun pripun pripun. Ngon dhisik, wit. Wis bar masa kok gak krasa, Bro. Mas, ya Allah, Mas. Oh iya, nyanyi apa, Bro? Nah. Gak mbok sawer, Mas. Aduh, gurih, Bro. Loh, aku urung dibayar ya Mas. Met. Iki siapa jenenge Met? Wah, iki tuh oh. Gale ternyata ya. Iki tak emper-emper kayak tukang dandani panci rusak. Mas Bro njaluk di ubeng noneh nganggo nganu, pamer bojo. Cendol dawet apa kopi susu? Oh, kendak. Loh, mang dipateni piye mike? Iya iya Mas pamer bojo. Nyingkung. Nah, niki gubuk asmara rumiyin. Kon linggah Mas, kon linggah kok ora kok berlinggah piye? Bokonge iku ana udunen. Udunen. Lingsan yen kan mutan. Aku pengen Memet tak.
Aku terak awakmu lho, Met. Aku yo melok ngene. Melok. Iki wong telu padha ngene ne ya. Kok nek kepetut piye? Oh, gak tak empet ya. Tresno tulus nadyan engku bukan moro. Yo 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 yo. Jeh, ngamoten nggih niki suarane kok rada. Ora apa-apa, pancen mainan ora tau prai kok, Nduk. Jeh. Ya ya yo, monggo Mas Memet ya derek jogetan yuk. Ayo ya yo, yo, yo. Tekoni pake Mas Memet, tekoni pake, kono moro neng gede pake, ayo Salim karo pake, ayo Salim. Wee, wah, wah, wah. Salim karo pake. Kayak rosi melaku neng ini, kejadiannya apa? Orang aku yo sandalnya beti nak pedot sisa, aku yang melaku neng ini. Oke, dari jogetan ke Mas Memet, ge. Nyecas. Ayo Mas, ayo. Campur sari sopo nyata. Ya ya yo. Oh,
Kok kita nyeluk kancan ini salah. Hei. Wey. Halo bapak. Sing di, sing bocelo, sing di. Bapak sing di yo. Sing di apa sing guri. Bapak ini bapak guyu kayak lo. Oh sing guyu kayak. Iya. Bocelo. Bukan Rene. Iya toh. Pak, iki lo pak. Gubuk asmara masa gubuknya orang-orang ragate le pak. Lah yuk pak, gue sanggup sekolah lo pak. Gue sanggup sekolah pak, iki jadi sekolah kelas deka. Bisa sekolah lo pak. Ngisi kelas berondo. Je, kelas kali SMA saniki mas. Gak usah sekolah, golek duit ae. Loh, aku mau goblok kok kayak gue. Loh, sekolah pinter mbok gue apa penak ngene iki lo. Loh kan kudune yo apa? Sekolah. Sekolah, gue pinter. Mau nyindene sing pinter, dadi nek sing kan sing pinter ngono. Aku ndengero iso nak dadi ngene iki aku mau sekolah. Pemikiranmu ki terlalu pendek sih. Lah kandhane sekolahnya malah ngentekno apa? Mengaku kelas 6 lho ora tau diunggahno guruku. Lah kowe gak kowe rondok gak pinter. Perkara gak pinter iku gak. Lah apa? Anggep mlebu sekolah wedange guru tak ombe terus. Lah kowe yo ngono. Mulane aku ora diunggahno. Ae, Nduk. Catatan sajroning catatan nutpo. Aturan gubuk asmoro ingkang nomor sepindah saking Mbak Yuwi Dia.